tangan kata telepon lho. Ya, ah, Bon. Bon. Niki nembe rampung. Langsung. Nggih mboten antri napa. Wes ngantar ngantar. Niku mengke ngisi teng mriku riyen bareng iki terus mriku. Mengke dituntun menan. Video depan kamera. Oh, jangan jauh-jauh. Apa lagi ya? Tenang aja, tenang. Tenang mau disontek apa tenang? Gemeter sama deketan sama ini kok, Pak. Tenang, profesional, profesional. Satu, dua, ambiar.